Pira petok Mas. Buri udah ta. Pokoknya sektor aja kaya Mas Ayub. Lagi mlebu di kota cari uang susah jarine. Wah, pindah ke desa iki. Mana gelem iki? Gelem mangkring. Sekarang di kota cari uang susah. Ora tejo munggah ta ora? Munggah. Nyuper opo ora ana sing nyuper e. Kene Mas. Dagangan rego 5.50. Nyangking? Nyangking. Iso ora. Sang rojonge ta ora iki? Ya iso ora, jane nyangke sak rodonge. Ka. Nyangke Mas. Lagi didongane Mas. Nyangke rodonge tok tapi. Siar kenari ka? Kuwi kowe. Dhisik kredit e, Pak. Oh iya ancaman iki ya. Wis ngaret ta urung iki mau Mas. Betul Mas. Lajo. Bayar saiki mumpung urung mundak. Golek wis gantang entuk ak mundak ya ora. Ora, golek mule ya mundak. Ayo nih. Balik Bati ya. Hadi hop. Nyonyot. Takok yu, kon juara Juara 1 tingkat taman. Tol. Uang saku 50.000. Wah, langsung nyaut. Minumnya apa nang? Larutan. Ojo kaya Mas Ayub. Burungnya dikasih minum air keran. Taguran narum masih terfoto ya. Swak, cangkeme swak. Swak, cangkeme. Swak, cangkeme. Nasibmu piye, Aja lemas-lemas, Walau lagi itu aneh dagu. Terus yuk. Swak, cangkeme wonge. Itu aneh dagu. Swak, cangkeme wonge.
terus yuk. Oh, terus ada gabu. Ikaw melu suwek cangkeme. Es. Melu suwek Pak cangkemmu Pak. Suara tempe Mas. Kono. Carry kayaknya, bodeng dek awal ral. Nah, yuk. Wah, jan patang pulang. Sedurunge tok tropi. Jan bener.